10 menit wancine goro-goro. Wancine goro-goro. Jangan ketruk nek nyambut gawe ngene iki kandhani kok. Kaya sing dadi aturku ngarep nek tlatah banaran sak kiwa tengene kene iki gandeng kene iki dadi wina sing metruk kuwi almarhum Timbul Hadi Prayitno. Mesine banjur luwih-luwih sing sepuh-sepuh sing gatek lakon kok ya. Bener. Nyatane bareng aku mulai mah buku ya. Sing sepuh-sepuh sing padha kepareng enggak nyimak lakon kula bener. Nek len muni mbok ana ora blabrak Mas. Ora sing wis-wis nek ning santai awake dhewe terkadang sok nganti jam 1 lakone dikuwas-kuwas. Nek ngene iki ra iso butuh. Nah, dasare lek kaos lakon, lek kaos hiburan yo iso sartara ning lakone yo iso butuh. Dasare panjenengane teng Mempugati ya kuwi panjenengane Bapak Haji Moh Danuri kuwi ngersake lakon sing kaya ngene iki. Kedarane ngersake lakon ngene iki piye, Tru? Niki sing rawuh ning nggon aku panjenengane Pak Haryanto kuwi mbok menawa didhawuhi karo neraka ya panjenengane Pak Moh Danuri kuwi ngersake lakon ning ora jebul pokoke lakon sing ana lanceng seta nyamplak mangsi kok lakon apa? Oh, nika lakon Krisna Buga. Nah, sendika dawuh waton kula Bagas Maras boten badhe nampik lakon waton kula ngertos dalungane. Nah, ngono. Sepuwa iki sore meneng, sore makar mikire. Ya, iku jupe tasakuran. Tasakuran sing tok karepake tasakuran nek wis diparingi pirang-pirang nikmatmu pangat reh wis diparingi karunia dening Gusti Kang Maha Agung panjenengane Pak Moh Danar kuwi ngadani tasakuran kejaba wingi sore wis diadani tahlil lan kenduri iki uga diadani pagelaran murid sing pamriye diwajan silaturahmi kok diwajan silaturahmi mergo panjenengane Pak Moh Danar kuwi lak nglumpukke dulur-dulur sing padha lenggah online maca utamane kaya panjenengane biyen Pak Moh Danar iki Danuri iki lenggah enek Bengkulu saiki wis kudu mudik eneng bunder kene lan iso ono sing lenggah bunder ya saiki padha bunder ya iki nyenengke muga-muga sesuk nek ana rezeki lumpuke dulurne dulur wayangan meneh cocok. Nah, terus kamu hasil terus bela kaos panipun kanggo para pamriksa isih ingkang isih areng padha lenggah. Isih to kandhane sing sepuh-sepuh malah jogas lakon. Ayo kaya diati-ati. Heeh, ngakon lakon apa? Ya kaya iki ya sing klasik-klasik dhisik. Sing kok kampake reh ning sore iki sing durung jatah bawa iki Mbak Oriza tak saiki Mbak Oriza supaya bawa ijen apa gilir Oriza ki rapi gilir enak ijen maksude iki bawa dhewe ngono ora giliran karo kancane ngono lho iya karo sak apa aku tak nuwun perkara mengko dibajeki ning jiman ning nganggo didhawani ora apa-apa lulus to. Aku tak nyuwun dipun bawanana ngene Pak. Sinong Grandel. Sinong Grandel sakepane sing piye? Manut karo Mbak Aliza sakepane sing sak galak-galak sino ya kena. Manisan jiwa ya kena monggo nderek pokoke. Sing penting mengko dibagi ning Sineman. Ya, monggo.
Lah kok saking mengko ngene mancal. Asu ora mancal. Iki taline kali sak ibrit iki. Ora tukare iso iki. Kok dibenake deleng taline. Iki engko taline kudu diganti. Wis kurang sithik medhot iki. Aku saiki iso tuwa nek dijak malah saya nganu rosa iki. Oh, mantul ora. Rosa-rosa aku pedhot tenan lho. Lah nek ora ora rosa ya ora aku. Oh, itu rosa. Kowe seneng karo sing rosa ta? Lan eno. Iya, rosa ku mantep. Nggih. Neno. Ketok arep minir nek mengko tibane padha ya mleng meneh. Iki jenenge garap cengkok minir. Nggih. Kreatif kok ya. Sine gak kesleo, Pak. Asline ya kesel kuwi. Gene ngakoni. Nggih. Rekane cacak tutup-tutupe. Kudu jujur kok. Ayo. Kesleo ki nek apa sih kelo. Ayo. Aku kesel urip kuwi bola-bali. Terus lek nambani pripun? Ora diruwat karen. Paramek. Tambane paramek kandhane. Neno. Mikir temenanan beda kok sabun gawe wahyu katentreman lakon iki jebule wahyu katentreman bakok ratul wahyu katentreman bakok desa wahyu katentreman ngene iki jam seneng aku gawe wahyu ngene apa lakon ngene iki nah iya besok cerak kene meneh kapan dong cerak kene meneh mbok menawa sing do kangen karo kanca-kanca iki mbok menawa do kangen karo kanca-kanca sing do iki sing rada cerak nang kene yo nek kudan sak biasa malam sisi surah. Ayo harus dikawal banyak yang bangsa. Kabeh kewan padha mati. Anak kan jotan mendok terus karane ora bisa. Nek ngomong tenan sih ya terapi dhewe ae. Anak iki nek yani iki lagu tangi. Oh, sampai tenan iku jam 公，跟你讲。 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Menungan ngomong awet karasan nete mati tanpa dibagi bilang sekarang sih mas